Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nineng. Keri lagi. Aduh. Sore ki mau acaranya arep anu ta. Magoni. Jadi nggawe barisan gawe tandur sesuk. Lagi sik mbabuti apa wih? Mbabuti wineh. Daging kok gak ya nanduri ya, Mak? Ini kaca. Iki dijabuti dhisik. Engko terus dik tanduri. Kuwi kabeh sak ngulon. Lho kok sesuk to leleh tandur ki sapan to? Lah sawah sapa? Lah saya sapa to? Iya. Lah sawah sapa? Ya wis dulu sawahmu. Ya beneran kok karep. Lah iki cek anu sik bolola kek lahane cek di traktor cah niki. Ning ngandhe bur lege tukang traktor iki mau jok esuk. Tekane saiki kuwi cek ngelus we. Iki bater-batore ki ya urung dilus ki. Go ngalus. Los saya. Dek mau ge enak ya Dik goleki mang. Nah itu kurang kok, Pak. Bu. Iki nek wong kene iki jenenge Daud cah ngene iki. Babuti wineh kuwi jenenge Daud. Pak. Engko biasane nganu cah, digarisi. Dadi kedhokan ki digaris mara sret ngono gawe kenur. Jenenge kenteng. Lah kuwi kanggo barisan wong tandur. Dadi wong tandur ngono gawene rengkek wis saka kayu cah. Mare setiap daerah dhewe-dhewe ya. Iki bae sesuk leh magoni cah. Sesuk adewe magoni. Ya bener aku to, Mak. Jeremu kene. Gak kene no. Ya bener. Kuwi sing tak omong kosong kae. Wis dijawab dingi wi apa to nek nyaman. Kok kene ki enak. Tak kira yo nggonmu e. Juta. Aja goyang-goyang ya. Karo ngomong to. Ma. Amanku lagi anu Sek. Sik dijane. Kok pencet to, Wis? Kak. Karo omong. Halo guys. Banter. Oke. Makku lagi ono. Apa? Welet, guys. Ae. Ae. Kameramannya kayak terus gitu. Ae lagi. Boleh. Kok ngomong kok malah koyo ngono ku lho, omong. Piye? Omong yang bagus kok. Apa? Sawar Mbak Bina. Hihi. Kah duit gak dikai kok aku. Lagi apa, Ma?
gendut sama ibu saya. Ke siapa? Bu. Ya wis ngomong ngono kok, Mai. Ngomong, guys. Piye? Piye neh? Mamaku lagi ngendut-ngendut, guys. Mamaku lagi ngendut-ngendut, guys, tapi aku gak diajak. Besok cari welut ya, guys. Gak aku boleh welut. Bisa tunggu keseruanku ya kan. Belum, lapar kecak. Kecak-kecak. Bapakku wis buat pancing gelut. Lek di. Wis dijeda. Iki sebar belawine, kira-kira ya cukup. Dajirine cukup. Besok lagi bola surup. Jadi sesuk diterusne neh. Iki mergakne wis surup ya to. Lagi ndelok anu lho. Traktore ning kono bae tajak ndelok traktor. Joko tak jak ndelok traktor. Wes. Nek biasane tekan bengi cah. Traktore wonge biasane karo nggo senter. Irget kabeh iki dastere lho. Kayak pabrik kayak wisan iki, kayak pabrik bola. Sawahe nguribur kae. Iki ikuti keseruane sesuk ta. Tunggu sesuk ya karo golek rong welut karo tandur karo iki Selasa ta mak kayane. Karo tandurmu seru. Masuk Senin. Selasa. Iso cah. Lah iya kok tandure Rebo wi lho. Tandurnya bar ngomongnya Rebo. Lah ngomong ki lho kok sok. Bar ngomongnya Rebo. Niki nek ki sing saloke langgek panen cah, sawah dhuwur sing komrono wi langgek panen. Ayo tak surung. Diblat lemak. Wi lebokne jog sik, anu ngombemu wi. Niki mau pulang cah, mau pulang. Ikuti keseruane besok. Kalau jurung. Lupa ya. Coba. Lah aku kan nyurung kowe. Apa ya? Eta ning ndi? Ini mapoke sapa? Ya, mundur. Gunen. Mundur.
Coba. Ayo nampak. Oke, motor sike. Oh, kon gawa cah. Kuncine ndi? Kita pulang cah, hari ini wis maghrib. Hari sudah menjelang maghrib. Lagi mulai, jadi mulai siso ikuti keseruane ya, nining tandur. Jarene ki ana sing request pas lem ku nek tandur di vlog neng oke. Kok tak vlogno oke. Lagi tunggu keseruan besok. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.